Ya ngene iki lho. Iya. Ngene iki lho. Iya ya iki lho. Lah dalah. Nggih ngoten niku. Pripun, Mas? Wilujeng dalu Mas Gareng Pacitan. Wilujeng dalu Pak Cange, Pak Min Janto. Jam pira lekmu rawuh rene? Alhamdulillah kula niki dangu mboten pinanggih jenengan. Kula jam 11 wau pun dugi mriki, Mas. Wit taun semono nate bebarengan nyambut gawe ana ing daerah Kediri sih sepisan iki gathuk meneh Mas Gareng. Nggih, Mas. Lah ngono ki mbok ya sadurunge rawuh ning kene iki ning Mepak isih. Wong kula ki pun paham kahanan, Mas. Pun paham kahanan sakniki. Apa-apa larang. Kayak kula mriki wau beto kanca 10. Lupa Mas Gareng, seorang seniman kita ndak boleh komersil itu ndak boleh. Mboten asal. Ora oleh. Upamane ngejebne kopi ora oleh. Hah? Ngejebne oleh kopi ora oleh. Ora entuk. Ngejebne oleh mam ora oleh. Ora entuk. Ngejebne oleh sangu ora entuk. Omonge sapa? Lho. Omonge sapa? Nek niku pun genah. Pun genah kula Pacitan dugi mriki ora oleh sangu ya nggih moh lho, Mas. Sik. Kuwi wis dipikir karo Keng Kagungan kersa mula awake dhewe iki seorang seniman tidak boleh membandrol secara saklek yang artinya aku kudu sakmene rejeki iki ana sing ngedum leres Pak mung sing kepareng nimbal iki wis pirsa iki kekuatane Mas Gareng sakmene nek Mbah Minto iki semene nggih leres niku Pak ya sing penting awake dhewe iki nek sing rawuh aja nganti kondur kuwi ora dadi penjual jasa. Lek didol ora kaya seniman, ning lek ora payu ya ora kaya seniman. Nah, ning ngono kuwi. Awake dhewe mlumpah ngatang-ngatang 3 tahun kena pandemi. Nah, niki nggih alhamdulillah saestu menika beliau Bapak Sukarni nggih niki wau nggih Pak. Aja dipedhot to. Sinten Pak Sukarni to niku. Nah. Pak Sukarni tak nggih Pak Sukar dan Ni to. Angel ning golek bojo nikmat kahanan bengi iki wis dienekne putrinipun asmanipun Mbak Mulan. Ngono. Ya. Mula
kula wong kena diarani najan angel niku angel golek rejeki, angel golek jodoh. Alhamdulillah pun temu wahyuning jodoh. Mbak Wulan sekalian Mas Idam muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Gareng iki lek wis rabi mesti pinter tutur. Oh, kula lek nuturi wong liya iso, Mas. Ning lakoni urung karuan. Bolak-balik bendina padu, bendina nesu. Ning itu perlu dinikmati loh, padu itu adalah kita harus bersyukur. Lah kok sakit aku ki angger padu karo ibumu, lek wis wawuh jan ngalah-ngalahke karo manten anyar kae. Lah kok saged to? Iya, kuwi bumbune wong omah-omah kok. Wong tukaran kok iso bumbune wong omah-omah niku lho. Jajalan kowe padu karo bojomu sedina rong dina aja takon. Sesuk lek bojomu njaluk bayi alah lek kula niku nggih gadah prinsip to, Mas. Prinsipe? Lho bojo nesu niku wah tenan. Bojo nesu niku wah kula biasa niku. Murep rekep paribasan kaya dialteko niku kula pinter, Mas. Sik, iki sing jawab Mbak Tatin. Lah nggih to. Jenengan pun Mbak Tatin monggo. Iki dijawab niki. Tenan lho, napa melih ngeten iki kula lek duwe jodoh sing mlenuk gedene sak bekson ngeten iki. Biyen ke kula tumut sepeda Pak Minto. Mbak Tatin niku rikala nderek suwargi Pak Seno. Pak Seno, heeh. Nggih niku tesih trincing ngeten. Lah barang aku tanggapan ing Tulungagung pisan lho, Mas. Patut dicurigai ngopo sik nderek suwargi Mas Seno panjenengane langsing kok saiki bareng panjenengane sampun kapundhut kok malih lemu. Lah ini perlu dicurigai iki. Kok jojok ning ngendi-endi bojoan to. Lho, boten. Lah terus? Mbak Tatin ora tau bojoan teng pundi-pundi boten tau. Gendaan. Boten. Lah terus? Kerumpul karo yoga. Oh, kita ambul. Lah boten. Tombo mumet, Pak. Aduh. Kok nggih kulino kaya. Wah, yuk. Maksudnya piye? Aku ora duwe maksud piye-piye ning awakmu ki lho. Biyen tak cangking ki kaya midodari, timik-timik bocahe langsing. Lah saiki aku teko karo awakmu kaya nyangking gapura. Gapura kok kaya ngene cantike iki terus tenek kabeh wong do pengen nyangking gapura. Lho, napa cantik gapura ngoten niku? Aku urung patek taman. Aku lek urung cedhek ngono iki urung bisa ngawang. Sik ta urung ora sana, Sob. Aku arep salaman. Apa to? Kowe kono dhisik to. Aku arep salaman karo Pak Min. Ora usah salaman. Pak Minto ki biasane lek salaman karo kiai wedok sing ayu mesti siji. Ngapa? Ingin. Niku lho. Pak Minto ora usah. Napa? Ora usah nyawang wong ganteng. Wong ganteng cukup nyawang aku wae. Mas Gareng. Wonten dawuh. Lek biyen sing panjenengan ngendikake niku pancen dawuh leres ning saiki aku wedi mergo ning ngendi-endi ibuke nderek. Sakniki to? Sakniki wis mungkur. Ning niki sakniki aman Pak Winto. Aman. Nuwun sewu niki wau pun minum antimu sedoso. Dados ibuke niku pun sare teng wingking mriko. Turu. Wis bebas. Alhamdulillah. Ibuke wis ya kowe wis ndang salaman rono. Salaman sik. Salaman sik. Salaman riyen nggih, Pak. Sugeng dalu, Pak. Nggih, sing dalu yo tangane lek lemes. Jan memes tangane. Lah jenengane yo sindene yo cantik-cantik kok yo iso-iso. Kulino nyawang yo ora kepatek nyenengke lek kulino lek dereng nate ngerti ngeten iki wah lek jajan wis. Lah piye ya padha wae iki ya wedok aku ya wedok lho. Wedok ning rasane tetep beda. Alah mesti tau ngrasake apa piye kok ngerti iki beda-beda iki saja. Dereng ngerti kula. Kaya kulino ngrasake anu ya. Lho kowe mau ngrasake pisan piye salaman pisan? Ya rasane mak nyes ngono lho. Jajal pindhonen. Dah ora. Jajal pindhonen. Ora wani aku pindho mesti dadi ki engko. Ora lho, kok sik pojek kuat pindho to, Mas? Pak Minto. Jenengan pun dinyek kali Mbak Tatin lho niki. Begini iki wis dinyek lho. Iki perlu ada segi penjajalan. Nah, iki lho. Ya mang coba salaman meneh ping pindho kuat ora? Lek salaman tok ora kuat. Lah maksudnya kenapa sing kuat? Niki kuat, Imron sing mboten kuat. Lho, gur salaman lho, Pak. Lho, niku seturume teko ngendi to ngene iki wae salaman det mun ngoten kok. Jajal pamane salaman kelinglingan kotak. Saiki tak toto awakmu metu mburi. Metu mburi. Nah, ngopo to reng iki ngopo to kok dadak gawe-gaweke lho. Pun to Pak Minto, pun manut kula mawon to Pak Minto. Mbak Tatin lenggah ning kono. Lenggah. Iya, lenggah ning kene ya. Kene, oh kene. Lenggah. Pak Minto hadap kanan sedikit. Gak mau aku. Lah kok iso aku wong isinan ngono. Pak, nuwun sewu.
kula niku punten mriki kok dianggurke mbok mang madhep rene sedilit wae. Anu Mbak, kula lek ngeten iki isine karo nek wong loro malah mboten duwe isin iki lho. Lho, nek wong loro ya aja nang kene to ya sesuk ana dhewe ngono lho. Maksud nek nang kene ya saiki performan ora apa-apa. Aduh. Dianggap kalau kita sudah di panggung jangan ngeleng-ngeleng yang ada di rumah maupun yang ikut ke sini gitu loh. Nggih, kula hafal. Kula nggih ngerti. Kalau seorang seniman kalau sudah di panggung, di rumah milik istri, di panggung baik dalang maupun sinden maupun pelawak, ibaratnya plat kuning sapa-sapa numpaki oleh. Nah, ayo, saiki piye? Maksudnya kok numpak ini? Loh, plat kuning kok ditumpaki kan ya entuk. Ngoleh bebas Kediri Surabaya Nah. plat kuning. Tulungagung Pacitan plat kuning. Ah, monggo niki mumpung Mbak Tatin plat kuning sinten ingkang kepareng badhe numpaki, monggo. Kok aja padake kaya Metro Mini wae ya, Wong Mas. jenenge paribasane awake dhewe plat kuning ku wis umum milik wong kabeh lho. Niki wis jejer ki ya arep tak kapake. Awakmu kan ya suwi roman karo Mbak Minto. Tit, pake dipoto karo ibuke. Oh, mau iki Mas Cadet nggih sampun foto kok jenengan ya dereng. Lah, foto lho engko nggih delok-delokan ngono ibuke ya. Reaksine ibuke kok tekan omah piye jajal. Kok delok-delokan. Yo, kuwi kok ora reaksi. Ning? Malah dhuwur foto ngesor wengi. Kok wengi? Lho ya dhuwur dipoto ten ngesor wengi. Goleki nang ndi cah iki. Kok ya malah bingung dhewe kok ya. Nggih, Mbak Tatin. Nggih, salaman. Sugeng dalu, sehat selalu nggih Pak. Alhamdulillah, walaupun kita tiap malam tuh pentas, tapi nggih disyukuri tetap sehat Mbak Tatin. Nggih, pokoknya sehat selalu, pokoknya ora leren esuk awan bengi ngopo? Aman wis. Ngopo kok aman? Ya ndek ben nek cetuk nek Tulungagung iki nyalami sinden ditantamu ki ali-aline ilang. Oh, ngono. Dalang kok sambil nyopet ya ora ono to ya. Lho Mbak Minto niku kok ngoten niku lho biasane riyen neng sakniki mboten nggih Pak nggih. Lek sing nurune kan ya sampean. Nggih, kula nggih setore teng yoga-yoga niku kok ya. Lah, balik neh. Oh nggih, Mbak Tatin. Nggih, menika nderek sowan wonten dalemipun Pak Sukarni kali. Bapak Sukarni dalasan Ibu Suhartin. Suhartin, nggih, nuwun sewu priyayi mriki nduk ya. Wah, jan luar biasa. Nonton wayang mirsani campur sari kelangenane dalang kondang Ki Minto Darsono. Mula sangka ngopo pripun. Aku sesuk tekan ngomah niku umpama bubuk karo ibuke Caca sing tak bayangke Tatin. Waduh iki genah iki Mas. Lek jenengan sing dibayangne Tatin. Heeh. Oh, kula mboten. Terus? Ya pipit iki lho. Lah ngopo? Wah, panggonku nang desa golek sing anget to. Ayo malah rasa nggo kasur ya, Mas. Ning luput siji, Nduk. Lah ngopo? Penake ora nganggo kasur. Terus? Penake nggih tombo adem, lupute siji. Apa, Mas? Lek semaput nang junjung abot. Ya ora apa-apa rasa dijunjung. Lah ngopo? Lah teko di glundhuke ngono. Yo, mbok masakne drip apa piye? Ya. Ya kan padha karo aku 11 12 to, Mas. Ya lek iki Tak 12, lek awakmu ki 23. Hah? Maksudnya kok 23? Lah mbak pipit sakmono lah awakmu malah luweh. Lho. Ya ora lho, mbok jajal. Oh, pelecehan kowe, Reng. Lah pripun? Kono kok anggap jaran kene kok anggap kethek 23. Boten. Lek niki ki boten kula anggap jaran, boten kula anggap kethek. Terus? Niki 02. Apa Pak 02, Pak? Wah, Bekecot. bekecot. Nggih setiap niku mesti nemplok. Ya kok usah bekecat. Mas aku dandane 2 jam cantike kaya ngene kok mau dipadake apa pas aku linggo mau. Kaya Gapura, saiki gapura. padake bekicot, mau Bekicot. padake munyuk apa kuwi? Lah Pak Minto lho sing ngendikan munyuk niku Aku mung jelaske mergo kono jaran 12 karo 23. 23. Kok apal Pak? Apal, mangte kok kitab arek-arek wit 0 sampai 100. Apal. Oh. Agen dhisik. Wah, niki agen to? Oh, nggih sami, Pak. Lho. Waduh. Tukang titip. Ya, Mas aku ki wong tukang ngono kok iso diundang kabeh lho. Paling mboten niku nuwun sewu Pak Suharni niku nggih. Priyayi ingkang linuwih. Nggih. Bu Suharni menika priyayi ingkang linuwih Pak Minto. Nuwun sewu tata carane adat
agama luar biasa. Heeh. Niki mula gelar kelir wayangan. Enek mau ya pengajian. Dirawuhi beliau Bapak Kiai. Alhamdulillah berkah barokah ndongakne dulure wedok awake dhewe sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kowe wis ndongakne manten apa urung? Ya kan padha to. Lah ya urung to kok dongane wong lanang karo wong wedoke beda. Bedane apa? Ya lek wong wedok luwih mandi, wong lanang ki kadang luwih geromong tok. Oh ngono ya. Pokoke nderek dedonga ya Mas, kagem temanten kekalih Mas Muhammad Idam. Betul. Kalian Mbak Dwi Wulan. Wulandari pas apa? Wulandari nggih. Nggih, nika mugi dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, tetep rukun nganti sesuk. Amin. Sing misahke pokoke ming kematian ya. Amin. Terus iso duwe anak atau putra ingkang soleh lan soleha. Yen lanang soleh, yen lek wedok kuwi solehah. Mula bengi iki wis dienekne jenenge nikah. Nikmat indah keluarga akan harmonis. Mula keharmonisan rumah tangga dibangun, semoga Anda selalu diberkahi Allah Subhanahu wa taala menjadi pasangan yang serasi. Amin. Ngono. Oh, kowe biyen rabimu diundang wayang kaya Pak Minto apa ora? Ya iyalah. Nek jenengan diundange apa? Lho, ya aku ya padha kali Pak Minto nggih. Leres nggih Pak Minto. Enggak. Lho, terus piye wong. Kowe ora diundangke wayang. Diundangke napa? Ketangkep e kono. Lah paling mboten dalam kondang Pak Minto Darsono seorang pusarane ngadil pucuk pimpinan sebagai kepala diesel niku lho. Kepala diesel ta? Kepala desa sing ngurusi bantuan diesel niku Pak Minto. Iya. Niki riyen nuwun sewu lho, rabine ya nanggap wayang. Oh nggih. Lah pakmu rabine nanggap wayang apa ora? Ya nanggap. Tenan. Lah aku ya ora teko kok. Lah aku ya terah ya ora teko, dek ben ki aku ora teko. Lah ngapa? Ngono kuwi dalange ya gawe blangkon ngono to. Ya nganggo lah. Wah, gawe blangkon. Nganggo blangkon. Gene rumiyin gene jenengan nuwun sewu, Pak. Gene jenengan riyen kan nggih ruwejo to, Pak. Ya, Wayangan. Nuwun sewu dalange sing rumiyin niku nggih damel blangkon. Damel napa? Helm. Ya Allah. Lah niku kan malah nggih mboten. Oh jenenge dalang ki ya blangkon, ya mit. Kok ya gawe keris. Gak. Napa? Pacul. Ya Allah, mantene Pak Minto miris menebar nggih muaculi maratuane apa piye. Nggih ngoten niku nggih damel debok damel ngencepne niku. Damel napa? Sinden tak jejer-jejer. Ya Allah tebombo pipik mak celop. Iya. Mas Gareng coba saiki nembang. Nembang. Nggih. Oh nggih, menika kagem pinanganten. Pinanganten. Oh nggih. Iki mesti kuwi dhewe spesial kanggo manten. Apa? Ya paling ora ya awakmu mesti nggawa kaya Yogya, ndongakne manten Jawa Timur supaya uripe mulya, supaya uripe sakinah mawaddah warahmah. Heeh, coba. Nggih. Lah biasane anu to Mas, sing nggo temanten ki dadi ati kae lho Mas. Yo emang yo kuwi, Nduk. Sing bener ya kuwi. Ya dipinangkani to. Oh nggih. Langgam dadi ati. Nggih, ngagem bawa mboten Mas. Aku yo pengen ngicipi suaramu lho, Nduk. Kaya ngapa suarane kok Jogjake kaya ngapa? Suarane ya wong biasa. Nek dibandingi karo sindene Pak Minto ya ora ana papane. Jan iki sindene Pak Minto iki wis bodine wis suarane ya ngono kene teko kene. Ngono ku ya Pak. Kok saseke kono terus ora lho, Mas. Samane wis tepung aku pirang tahun to kok lek musio-sio karo aku. Nah, kapok ora kowe. Biyen kae urung rabi to. Pit. Nggih. Kancanono Mbak Tatin, golek perlu gareng neko-neko kempiten. Pak Minto. Oh, iki gareng sing urung tau tak banting iki ke to? Pak Minto sik to, Pak. Sik lagi melok ping pindho lho, Pak. Ya Allah. Pak, Pit sik to, Pit. Ya Allah. Pak Minto men kapok salah aja sia-sia karo wong wedok tak ndani kowe. Lah ngopo to kowe? Aku pe guyon Pit ya Allah Pit, aku ke gur guyon Pit ya Allah. Ya sik to jelasno sik, jelasno sik. Aku ke gur guyon. Aku iki mau sabar meneng ning kono meneng lho Mas. Aku ke gur guyon ya Allah Pit. Ya Allah Pit aku Pit. Piye Mas rasane nyembah. Aku ke ora nyembah. Kowe gayamu ora gaya. Lah apa? Aku bayangne iki ukurane pira? Lah mbok delok apa piye? Asem kok ya Allah.
Kalemu. Iki mesti padha karo iki kok. Apa kuwi? Mesti bentuke kaya iki lho Pak Minto. Apane? Alah, cete iki lho, cete putih iki lho. Kok kemeruh? Lah gak enek iki? Gak enek iki? Lah kuwi kok serungut. Ya, kaya ngapa diawiti Mbak Tatin ben dibantu karo Mbak Pipit Andriani. Bawane dadi ati. Ya. Monggo wong ayu. Gegarane wong ayu Tatin garwanipun Kakang wong ayu. Incis kacang. Alhamdulillah. Mbak Pipit. Mbah. Wong ayu gawane lakang wong ayu. Gawanipun Kakang wong ayu. Kok gawane? Wo ya kene kan ya gawanku to. Iya. Gua biyen tajak dolan terus watu limo kono. Gai? Alah niku ngakan mukir Mas. Mas Mito. Pipit ki tajak dolan tanggapan nang watu limo. Sewengi blek ki ora nyinden Mas. Lah kok Wah gur nguyuh. Atau mbok celup ning kalen sik kok. Ora apa-apa bar kowe iki tangguh kok ya. Gitu tak celupne. Monggo genti napa terus jenengan? sik Mbak Tatin sik. Mbak Tatin. Wong ayu Tatin umpamane awakmu ki dadi kembang. Inggih. Aku bakal dadi kumbange wong ayu. Jenengan dados kumbange Kang Mas. Iya wong ayu Tatin. Esuk tak entuk. Awan tak entuk. Sore tak entuk. Bengi wis ora kuat ngentuk. Kok mboten kiat kenging menapa to Kang Mas? Kudune nek esuk awan sore bengi ya kudu dientuk terus. Entupku potel. Kok entuk iso model lho? Oh ya wong jenenge tawone ngentuk pisan ditinggal. Nah, Kok ya katek ping 3 ya keri kuwi mau to kok. kayak esuk keri utene ra duwe entuk to Mas. Wong ayu garwanipun Kakang. Inggih Kang Mas. Terus nunduk kaya ngopo susuaramu. Apa? Suaramu. Nganggo Suaramu. amon ati mawi Ngertia pun Kakang lananging jagat ya wong ayu. Sugi-sugi wong sak Jawa Timur wong. Pengen gelang tak tukokne gelang. Pengen kalung tak tukokne kalung. Pengen mobil tak tukokne mobil. Sabar. Gak aku mek ngrungokne. Pengen kalung lah dekne aku dikalungi arit iki. Sabar. Iya. Inallah. Mbak Tatin mbok tumbas napa? Kalung Karo gelang terus cincin. lah aku dek ini mbok borgol itu gini ya. Kuwi mergo Untuk gelang iki. ya kuwi wis gelang. Kuwi malah gelang larang kuwi. Kowe dolanan nika-nika kuwi malah 200 yuta. Napi ngono ya. Modelmu kaya kuwi ngono lho. Ya. Jajal genti kowe Pit, kaya ngapit. Nyuwara. Gareng ben kerenan. Sabar sik ya wong ayu ya. inci Kang Mas. Genten isi trondol Jaya ya, Nduk ya. Trondol lho. Trondol iki apa? Oh, biasanya lek trondol. Trondol itu tidak berbulu.
Nuwun sewu, Pak. Nuwun sewu. Niki pertanyaan lho, Mas. Oh, sing mlunthus kan to, Mas? Sik kula tak taklet kali Pak Minto. Oh, nggih. Jenengan kok ngendikan kok trondol kok tidak berbulu. Berdasarkan survei pitik lek trondol ndak enek ulune. Oh, biasane kulino ngongak iki ketok iki. Wis sok delok diintip Pak Minto to, Nduk. Gae. Kok kok kulino kok ora berbulu. Aku ki gandringan ngono lho, Mas. Ya wis, ya, heeh, wis tak gandring ya. Ya. Biasane nek roman ngono ki ndak nganggo duduk Piye, Mbak? lho, dipangku Ngeten. ngono lho, dipangku. Kok kae? Pasamu aku ki wong picek apa piye? Ya aku pangku ngono lho, Mas. Iya, Nduk, wong roman ki dhisik dhewe awakmu nembang kok terus Nah, tampang. dipangku wong loro, sisih pipit sing kiwa, sing tengen Mbak Tatin. Siap. Ya Allah. Tanggapan ping pindho kok ya kaya ngene rasane. Lho mapanol, kok kaya wong kenceng Iya, Fit. Iki ki sik arep mapan tapi niki encokku ki rada kumat sithik ngono lho. Sik to, Fit. Ya Allah ya. Wis kono mbek nembang to ya. Lobet pisan. Pak Tito, nuwun sewu lek mangku loro ki piye lho, Pak? Lah biasane Sisik, Mas. Sampean selonjor. Lungguh biasa selonjor. ngeten. Nah, pipit sisih pupu kiwa. Ya Allah. Nah, Terus piye? Ya Allah, mosok iki nah ngono, Tatin sing setan. Aku sing kene. Mriki, Mbak. Nah, Lah iki cilik banget ki. ra apa-apa cilik engko gedhi kok. Pak Mito, lek kaya ngene iki wis ora kuat cilik, Pak Mito. Endi to? Iki mbok dipaske rada rene ngono Ya lho, wis, ya dadi wis. pas. Ya mas aku iki wong lanang diperkosa ya begini. Kok ora pas-pas to, Pak? Iki jan Lah nggih. Kok iki endi to? sikilmu ki gedhekno ben iso pas ngono lho. Pipit, Nggih. Pit iki lho wis. Wis iki lho. Lho ora krasa iki? Ora krasa iki? Awakmu ora krasa to? Ndak. Padha. Aku ya ora krasa kok malah gur keritok to, Mas. Kok kandhani kok kancane kok wis di Iso ngadeg apa ora? iso. Ya aku yang ngadeg. Wong sehat ora iso ngadeg kok ya. Ya ndak teruske. Kena pisan yen gampang luwe gampang. Kuwi mau jenenge wong jejuduan. Yen penak mboko penake yen angel nggih Bu angele iku. Nggih. Sing jawab kula apa kene? Nggih, monggo Mbak Tatin dipun lajengaken. Niki sing tengah niki ya ben karo muni ya njajal muni cepet. Heeh lho, Iso Mas. muni apa ora? Aku. Yen angel ka ape Bisa apik. lah Terokne. lah ngopo wong dalang pinter kok nirokne lho Ya wis. Langkung ngono. Jang bayi. Kenapa? Lho kok iso Iringan apa? kaca ngiran congore kaya Kayak tikus ta, Pak? iki kaya tikus. iki ke udu cokor, Mbak. Apa? Dalan sego. Lah iya. Tak kira lek dalan ndok, Mas. Lah aku sik tumun iki lho gareng nyuwara kaya iringan disawang jan kaya cangkem tikus. Ya wis ora apa-apa kok tak grogoti. Lah nek sakmene iki tikus apa ya sakmene? Ya tikus wirok kae. Ya tikus berete cuwilik kaya hani. Tan kena tinumbas. Ayo, Ti. Arto. Ya. Langgam dadi-ati kejawi kagem temanten sakloron Mbak Tatin menika dipusungsunaken dhateng Bapak dosen ingkang saking ITS ingkang keparang nimbali benjing tanggal 25 Oktober. Oh nggih. Mugi-mugi pinaringan lancar. Nggih.
berkah barokah pinaringan seger waras sedaya mahasiswa dan juga mahasiswi semakin maju. Amin. Sembah nuwun sanget tembang pepeling. Ije. Lajeng bablas dateng prahyangan. Prahyangan bablasne keri dhewe walan kekek. Nggih, walan kekek. Sing joget Mbak Hani. Wah, tenan penonton kabeh terkesima. Bokonge wae pun genah ngeten iki. Wes dah luar biasa Pak Minto Darsono niku nggih jenengan estu yen ngendikan wayangan iku 30%. Niku penonton niku tenggene sinden-sinden kalih yoga-yoga. Dalang ora patek digagas pokoke saiki. Malah nggih jenengan nggih kadang. Mergo sakjroning pakeran iki mujudake tontonan, tuntunan lan tatanan. Dadi kabeh kudu rata. Nggih. Nggone kepareng minangkani pamundhut-pamundhut saka penggemar wayang kulit. Nah, Mas Gareng dibablaske pundhutane iki sangka Sinoman ngersake lali janjine Mbak Tatin diketutke kaya apa? Sing kewajiban nembang lali janjine kaya datang Sulmaku kaya apa? Yo, langsung dados. Nuwun sewu Mbak Tatin. Kalian Mas Gareng. Dos jaman sakniki niku pancen pun rata. Wit saking Jawa Timur ngantos Jawa Tengah, baik itu Jogja ngantos Jawa Barat. Le wayang niku cak-cakanipun pun serupa. Terus mboten ngemungke Jogja, mbok menawi. Lek ngriki niku pancen lek jenenge limbukan niku penonton luar biasa. Ning Mang Titen yang bar limbukan niku mungkin yung. Penonton iki entek nganti kaya didilati kirek niku. Nggih sami mawon Pak, wonten Jogja nggih enten sing ngenten niku. Ngoten. Nggih nek malah teng Jogja niku cindene malah carane mboten ngenten iki rintik-rintik ayu-ayu cilik-cilik ngono teng Jogja niku sing sepuh-sepuh tesih pajeng. Ngoten lho. Lek mriki pun sing sepuh-sepuh pun dipateni kabeh. Iki awakmu ki bahaya. Apa ngapa? Mula saiki umurmu kan wis gur 30 punjul to. Berarti siap-siap wae Pak Mito lek wis tuwek awakmu. Nuwun sewu. Niki kula niki nyoba. Nggih. Lek sindene nom penonton luar biasa. Kula niki mayang teng daerah Midodaren Ngidul lek mboten salah teng Pasiraman. Nggih. Kula sik SMP. Sinden kula niku namung loro tuwa-tuwa. Niku nggih sentot barang niki sik melu riyin. Lah, sing ndelok mboten enten nggih papan kula teng ngisor penonton teng dhuwur. Kula ngonekne kutut manggung niku sih sore limbukan. Disemantani. Walah Pak Minto. Wong sinden wis mambu lemah tek kok gawa rene ngoten. Sing ndelok mung 8, sing loro nyimak, sing 6 mubeng ngono ku arep ngadep gendul mabuk. Oh alah. Tambah neh siji. Heeh. Bandar. Temburi kono. Ning ki mau spesial buat diriku lho Mas. Nggih, Aku pripun? ora tau-taune jenenge joget kok bokonge diegal-egalke ngene Lah. iki. Mau kan nirake mbak-mbak iki aku ya. Mboten kulino. Mboten Pak. Meng melu kula. Dah. Mangjak to Pak. Lah. Dadi kula ben iso ngegolke ngene Nah, lho Pak. kula niki lek kok wayang kok bokonge mboten diegolke, mboten puas kula. Nuwun sewu Pak Mito. Heeh. Kersane anu nggih latihan nggih. Heeh. Mbak Hani minggah ngerti gek melok Mbak Hani. Kok jogete gen padha karo Mbak Hani. Jajal. Dijajal Pak nggih. Mungkin mbok Jajalan, menawi. jajalan. Mbok Jogetmu, menawi kan? Pak Minto nggih niki mbok menawi. Ku apik endi lek apik awakmu sesuk tak imbui, tak Nah, wehi iki lho, bebungah iki lho, kowe, nggih. tak tukokke. Nggih, niki. Cawet. Nah, Aku mosok dibandingke Mbak Hani. yo Iki jenenge awake dhewe kaya walang ngono. Jadi iki wetenge cilik, bokonge ngono lho Mas. yo walang iki. Mbak Tatin. Nggih. Lek ngeten iki kula pun kulino, kula sing derek kulino kados jenengan ngoten. Apa jenengan aja dimatke. Ya, coba. Dicoba. Kali sekar gadung Ah, nggih. kendange coba. Ya. Yo aku delokke wong wedok wae aku seneng ndelokke mendah sing do lanang-lanang kuwi. Ini ki ngen-ngenani wis go utang ae ora mikir kono. Ya coba. Monggo. Jiru. Yo tak di dang dit tak di dang dit. Ayo jaiponge yo. Ayo. Aduh. Ayo. Wis. Dong. Wis. Aku ora iso. Mbak Tatin. Nggih. Sinden sing gampang entekke bengkok yo ngeten iki lho. Mulane mengko sindene jenengan iki jan spesial saestu lho wis cantik iso joget bodine ngono lah. Nek kaya aku nek tekan ngisor ora iso munggah meneh Mas. Sik dijajal.
Piye? Kono sik barep manut aku lho. Nek aku kejelungop sapa sing njupuk? Wis to aku tak tulungi. Ya aku dicekeli. Iya wis ayo. Ayo Mas, tak tul. Yuk. Ayo. Ngene to Mas? Mbak Hani ki ora ngono lho. Piye ta? Enak ngene. Lah nek aku piye? Kandhane aku ra iso kok ya Mas. Enak ngene lho kok yes. Marepe rono ning gone Pak Minto. Marepe rono ning gone Pak Minto. Pak Minto ben weruh ndekku kan ngene. Ben weruh selebore aku jajal. Wis akas kudu penak lho iki. Aja ngatek kalah karo anu sindane Pak Minto lho. Ado-ado kok Jogja ngantek Aku nek Jogja ra tau ngene. Lah wis elek kene kudu kene. Ayo Mas ayo. Jiro cekeli aku diboten iki. Ayo. Ngene iki to Mas. Ya ngene iki lho. Iya. Ngene iki lho. Iya ya iki lho. Lah dalah. Nggih ngoten niku. Pripun Pak? Kula Malah- pripun geolan kula Pak? Malah moyo-moyo niku. Janjinge Pit, kowe Pit. Bisa Pit. Kok saiki aku latihan tenan iki nang ngene. Wayangan yo lagi iki Kowe aja latihan ngantek joget. kalah lho iki. Hah? Aja ngantek kalah. Mbak Tatin. Nggih. Gacekane yo sing setengah-setengah ngono kuwi. Aja ngantek kalah. Apa meneh sing iki? Oh. Ya. Ah. Lole. Neng ngendi panggonanmu? Neng Rono. Madepe Rono. Nah, iki lho. Pipit arep ngogelne bokong, Pak Tanto langsung metu. Pak sapa? Oh, Pak Santo. Nah. Yo. Ya, mangga. 1 2 3. Ayo Pip. Iya. Ada dong. Allahu Akbar. Allah. Iya. Akbar. Iya. Iki kok iso kaya ngene ya Mas? Kok mah dadi tebiran lho kowe iki. Awakmu joget ki. Aku kok malah senep dhewe. Lah ngapa? Bayangne lho terus teko niku kapan? Ndek ram kok yo. Oh, alah kok yo. Luar biasa lho, saka cilik tekan gedhi iso goyang kabeh. Emang diperlakukan seperti itu. Pak Minto ki sinden harus energik. Sampeyan mboten pirsa Mbak Tatin. Totalitas. Niki lek ku ngelatih niki pas ibuke cacah padha turu, sitok-sitok. Oh, jenenge sing mati. Nggih. Mbok kok setunggal, Nggih, mbok setunggal. kula latih mbok kok siji ngantek goyangane sok enek sing moyo-moyo, enek sing tenanan, enek sok kula sing ndak kuat mergo ya kaya pipit sakmono gedine niku. Nuwun sewu Pak Minto. Pak Minto nuwun sewu. Ki sing dadine paling suwi sing pundi Pak niki? Jiro 46. Sing paling suwi dilatih sing pundi itu Pak niki? Niki sing pundi? Sulis angele ra umum kuwi. Mbak Sulis ki aku mbiyen kenal Mbak Sulis ki rong iso goyang, saiki melu jenengan wis iso. Heh. Kandhane kok. Apa mau senggakane mau? Ya ngene kok. Ala iso ala katir-tir, ala katur-tur ngono lho iki Mbak Sulis wis. Ya awakmu nek rene ping 10 kan yo ala kaprot-prot. Ala kaprot-prot. Yo. Mbak Tatin, Nggih. jenengan kula duetke kali Mbak Lilis. Oh nggih. Nah, kula nyimak panjenengan kelangenan kula lek ningali panjenengan gubuk asmara. Mengke digarap rong pupuh sing terakhir cara karisidenan Kediri Samboyo. Ya, sing apa yo Lis? Mbak Lilis Karnali. Nah niki iki wis ora kon joget Rita awakmu jelas pedhot musuh iki. Ala ngapa? Lho kowe ora gur godhok ngantek mlumpah ngatang-ngatang. Boten. Mbok saiki Dibawani wong pucung bae kaya ngapa? Nggih. Kapurwakan Mbak Tatin nggih. Hah? Mbak Lilis ini. Mbak Lilis napa Mbak Tatin ingkang bawa? Wis nderek loro-lorone penak kabeh wi. Ayo Nduk Lis. Ningkar. Ampun gubuk asmara menika Pak Dalang. Nggih. Terima kasih wah jan tenan. Reng, Wonten Jawa. ndak pengen duet karo Mbak Tatin. Kula ta. Mumpung ketemu. Iki to kula kali Mbak Tatin to. Ah, menuruti permintaan kanca nem-neman ingkang wonten pinggir sari. Nggih. Ah, ngersake Lintang Asmara. Nggih, dulur pinggir sari mriki nggih. Nggih. Alhamdulillah muga-muga sedaya masyarakatipun manggih kawilujengan kebagas warasan. Nah. Amin. Selamat dunya, selamat akhirat,
kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Dulur pinggir sari. Ayo Nduk ya. Ya yo Tatin. Iya. Ora ketang sak lintang ya dadi asmara. Nah. Terima kasih sembah nuwun Mbak Tatin ugi Mas Gareng. Nggih. Mas Gareng. Wonten dawuh. Keripik gedang, keripik telo, sithik edang waton-waton mangke dibablaske wanci gara-gara. Dawuh Pak Minto. Nggih, kalian Mbak Tatin mangke sambung gara-gara iki wong nandur ki bakal ngunduh, wong utang bakal nyaur, wong nyilih bakal mbalekake sinambi tule tatit ben munggah ning ngarep. Kaya ngapa? Nandur ngunduh diaturke irama rancak dados ya.